Tuladha carane maca paragraf aksara Jawa. Aksara sa, aksara wa diwenehi 8 berarti sa wi. Aksara sa diwenehi taling berarti se, sawise. Aksara ta diwenehi suku berarti tu. Aksara ka diwenehi suku berarti ku, tuku. Aksara la dipasangi la. Angger sing ana pasangane berarti mati. Dadine tukul. Pasangan la. Aksara na dipasangi da. Aksara da diwenehi 8 berarti lan dadi wit. Aksara wa diwenehi 8, aksara ta dipasangi ta berarti tane mati, dadine wit. Aksara ta diwenehi 8 berarti ti. Aksara ma diwenehi suku berarti mu. Aksara na dipasangi berarti mati, dadine wit timun. Pasangan ka diwenehi cecek berarti kang. Aksara sa diwenehi suku berarti su. Aksara ba diwenehi suku karo layar berarti bur. Berarti subur. Sawise tukul lan dadi wit timun kang subur. Aksara wa diwenehi 8, aksara ta dipasangi berarti t, wit. Aksara ta diwenehi 8 berarti ti. Aksara ma diwenehi suku berarti mu. Aksara na dipasangi ha berarti n, berarti wit timun. Aksara ha diwenehi 8 berarti i. Aksara ka diwenehi suku berarti ku. Aksara ma, aksara ha diwenehi suku dadi u. Wit timun iku mau. Aksara wa, aksara sa, wa diwenehi 8, sa dipasangi berarti s, diwaca wis. Pasangan pa, aksara da, dadine padha. Aksara ha diwenehi suku berarti u. Aksara wa diwenehi taling tarung diwenehi wignan berarti woh, dadine uwoh. Wit timun iku mau wis padha uwoh. Iki aksara ha diwenehi 8 karo cecek berarti ing. Aksara ha, aksara na entuk pasangan ta berarti ene mati. Dadi anta. Iki aksara ra, aksara na diwenehi taling berarti ne, ing antarane. Aksara ha, iki aksara ka diwenehi taling entuk wignan berarti keh, dadine akeh. Aksara ha diwenehi e berarti e, ing antarane akehe. Iki aksara wa diwenehi taling tarung karo wignan berarti woh. Iki aksara ta diwenehi 8 dadi ti. Aksara ma diwenehi suku dadi mu. Aksara Na entuk pasangan berarti N-e mati. Dadine timun. Iki aksara H berarti O. Aksara Na, aksara Sa diwenehi wulu dadi Si. Aksara Ja diwenehi wulu dadi Ji. Ana siji. Aksara Sa diwenehi wulu karo cecek berarti sing. Aksara H, aksara Na diwenehi taling entuk wignyan berarti neh. Dadine aneh. Ing antarane akehe woh timun ana siji sing aneh. Aksara Ra diwenehi suku dadi Ru. Aksara Pa, aksara Na diwenehi taling dadi Ne. Rupane. Aksara Ka diwenehi suku dadi Ku. Aksara Na diwenehi wulu karo cecek berarti ning. Aksara Ha diwenehi pepet dadine E. Aksara Ma, aksara Sa dipangku dadine mati dadi S. Dadine iki diwaca rupane kuning emas. Tuladha carane nulis paragraf aksara Jawa. Ukara sepisan. Sanalika buntelan trasi mau dadi segara lumpur. Berarti nulis adeg-adeg. Aksara Sa, aksara Na, aksara La diwenehi wulu, aksara Ka. Sanalika. Buntelan berarti aksara Ba diwenehi suku, aksara Na dipasangi ta, wenehi pepet, bunte, la, aksara Na dipasangi ta, diwenehi cakra dadi tra, aksara Sa diwenehi wulu dadi trasi. Mau berarti aksara Ma, aksara Ha diwenehi suku dadine aksara Da diwenehi wulu, segara berarti aksara Sa wenehi pepet, aksara Ga, aksara Ra, segara lumpur berarti aksara La diwenehi suku, aksara Ma, M mati berarti kudu dipasangi, pasangi Pa, wenehi suku, tambahi layar dadi lumpur. Titik. Ukara kaping pindho. Buta ijo kejegur lan kangelan mentas. Berarti aksara Ba diwenehi suku, aksara Ta, buta. Ijo berarti aksara H diwenehi wulu, aksara Ja diwenehi taling tarung, ijo kejegur berarti aksara Ka diwenehi pepet, aksara Ja diwenehi pepet, Aksara Ga diwenehi suku tambahi layar dadi kejegur lan berarti aksara La, aksara Na lan kangelan, berarti dipasangi Ga, ka, ngelan, e berarti nganggone taling dudu pepet. Dadi aksara Nga diwenehi taling nge, aksara La, aksara Na, kangelan mentas, berarti dipasangi mo tambahi pepet, aksara Na dipasangi to, menta, aksara so mati berarti dipangku mentas. Marga titik berarti pangkon tambahi padha lingsa. Ukara ketelu pungkasane buta ijo mati ing jero segara lumpur, berarti aksara Pa diwenehi suku karo cecek pung, aksara Ga pungka sane, aksara Sa, aksara Na diwenehi taling buta ijo, berarti kaya iki mau aksara Ba wenehi suku, aksara Ta, aksara Ha diwenehi wulu, aksara Ja diwenehi taling tarung, buta ijo mati, aksara Ma, aksara Ta diwenehi wulu, aksara mati ing berarti aksara Ha wenehi wulu karo cecek ing segara lumpur, berarti aksara Sa wenehi pepet, aksara Ga, aksara Ra, aksara La diwenehi suku, aksara Ma dipasangi Pa diwenehi suku tambahi layar dadine lumpur titik. Iki wacane sanalika buntelan trasi mau dadi segara lumpur, buta ijo kejegur lan kangelan mentas. Pungkasane buta ijo mati ing segara lumpur.